Bes, ayo kancani aku nggawe brambang asem sing rasane pokoke wendul pol. Halo bestiku semuanya, selamat siang bes. Bes, di mbiyen kae kan aku tau tuku dong telur rong unting to besti. Lah iki beberapa hari kemudian ki lagi sempet tak masak bes. Asline bes, video iki yo tekku ngerekam wis awet wingi-winginane kae bes. Wis suwe lah, wis ana seminggunan ning galeri. Lah iki lagi sempet tak edit besti, lagi sempet tak posting dino iki. Mergone wis beberapa hari ndekem nang kulkas dadine dong telone yo ana sing wis kuning-kuning bes. Lah iki tak pilih sing apik-apik yo lumayan lah untuk sak wakul ngono kuwi engko iso digodhog ya lumayan lah nak trimo kanggo mangan aku tok ya wis cukup. Oke besti iki bar meti dong telo terus dong telone ya tak kumbah sisan bar kuwi aku godhog banyu lan wis umur bes dong telone langsung wae iki arep tak godhog besti. Godhog dong telo ya wis ngono kuwi besti rasa suwe-suwe penting nak wis empuk wis dintas wae. Lanjut nang kene iki aku arep gawe sambel bes bahane ana lombok rawit brambang mentah terasi bakar tambahi uyah micin terus iki tak ulek sedelok bes terus bar kuwi tak tambahi gula abang terus terakhir tak tambahi asam Jawa besti. Iki aku nyambeli bertahap ya bes. Sambelnya wis dadi tidak lupa diicip rasa besti nak menawa ana sing kurang. Lah kanggo lawai besti kene-kene aku arep gawe menduan bes. Soalnya kan biasanya aku nak weruh ning FYP sing lewat ngono kuwi nak gawe brambang asem ki gathokane karo menduan besti. Lah iki aku gawene ora akeh-akeh besti, penting kena gawe sak manganan ngono wae bes. Oke besti, setelah melewati beberapa tahap memasak, akhirnya masakanku matang juga bes. Delok sambelnya bes, ya Allah Gusti bes, menggiurkan sekali. Ya wis besti ora usah nggo kesuwen kayak aku langsung wae arep ngeler sego bes soalnya wetengku wis ngeleh banget tapi iki kok nek didelok-delok sambelnya warnane ireng ya bes ora apa-apa lah besti senajan warnane ireng jelek uneng ngene iki tapi rasane bes wendul.